Halo guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di kontennya Vintage Koma. Hari ini kembali di kegiatan ART, asisten rumah tangga. Nah, kegiatan aku ya sekarang adalah yaitu ngeluarin ayam. Ini bersihin kandang ayam, bau pupnya, tai. Kok pup sih tai biasanya mah orang ding lek aku lek nang kene pup guys, lek nang bosku lek aku matai. terus terus yang tak kei pangan tak kei mangan, tak kei ngombe, tak kei ya wis iku marahan. Terus bar ngono ya ben ora bau guys, soalnya lek sering bau ki emang bau sih, jenenge pup kan kaya jenenge tai ora bau piye to guys. Nah, terus bar ngono aku lanjut masak ya, iki biasanya tak pisah karena setitik jadinya langsung tak masak. Orang masak sih aku menurut kegiatanku yang goreng-goreng, masak kok tak sepil nang tempat liyo aku masak opo coba. Nah, terus ya aku yo ngene iki kegiatanku kesel banget ya, sakjane pengen balik tapi gak harus kuat, aku juga ngonten no ngene iki toh ya wis gak popo, ikhlas sabar. Uang sabar iki sajane susah, aku lho ora iso sajane iki sabar iki ora iso. Tapi yo piye jenenge menungso lek enggak aku stres tenan kok. Iki paling utekku yo apa stres, aku insecure karo jerawatku, ya Allah makin bludak kae jerawat. Ngopo sih emang perasaan yo aku ki ngomel, aku ki diriku ki kesel banget diriku, aku ngomel jadi pokoknya ngono lah guys. Terus aku ngering paru nggih bos lanangku karo anake sing lanang, lek sing wedok ora seneng. Aduh, emang sing kerja iku ibu, bapak juga kerja sih tapi kerjanya nang omah, jadi setiap hari pasti enek bos lanangku guys. Ngono lah pokoknya kondisine konsepnya ya Allah nek mau lali orang tak potong-potong meneh ya wis lah engko wae. Nah, terus aku ngirisilah iku jamune bapak tiap hari harus nggodhok koyo ngono ki, aku lali jenenge opo, lali engko lah karep lah. Nah, terus aku ngudek lah iku pokoknya ngono lah guys uripku guys, sajane pengen bahagia kok ora bahagia kesel ajane kesel tenan ajane iki. Tapi ya piye lek orang ngene iki ya ora entuk duit aku, ya Allah aku jajal iku mau